Assalamualaikum. Punten, Bu Nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sedap. Bu. Assalamualaikum. Oh alah, Dede Lia, mau malam makan enggak hamilin. Oh, matur nuwun, Bu. Kok Todel? Kok tumben ngelangan Kaperang matur Bu Widya ingkang sepisan kula sowan mriki silaturahim. Dadi kaping pindho kula kautus Bu Sri Mulyani bilih Bu Widya dipun suwun rawuh wonten dalemipun Bu Sri Mulyani saperlu paring donga pangestu utawi kurmat ijab putrinipun Bu Sri Mulyani. Wancinipun benjeng dinten Ahad legi tanggal 11 November jam 9 enjang. loh, putri Bu Sri Mulyani sing jenengan piara kae to? Oh, nggih Bu. Leres. Oh, nggih, matur nuwun. Insyaallah embejeng kula saged. Oh, nggih Bu, matur nuwun sami-sami. Kaprang matur Bu Widya gegandhengan sampun cekap anggen kula matur yen sampun pinanggih wilujeng kula nyuwun pamit. Oh, langsung wae to iki. Oh, nggih Bu, sesi kathah ingkang dereng diaturi. Oh, ya wes, hati-hati ya, Del. Nggih Bu, matur nuwun. Assalamualaikum.